bujune apa sekali makan si mak busungi gawa mulih kok. Yo Pak. Nek ngadah iki bae. Macam awakmu di samping salammu ya ape. Eh kiroah nggih sapa kowe? Yo jelas. Lomba adat. Peserta 100 juara 1 sing 59 bisu iki. Eh, kowe ora ngru to? Anu kiroah wong bisu. Adat iki, adat ya. Adat isin-isini ae. Lah iya. Malah salat magrib gayane Pak Ido aku arek adat. Salatku ta dek adat. Lah kok pas ngadak amik langsung. Hayyalah salat. Aku ditunggu ini pacarku kok aku kan gredek grogi mas kira-kira sehat kira-kira bapak ibu luar mokdal ibu sekedar luar bening sekedar bagi ngawantanakan kira-kira yang akan dibawakan oleh mas Tomwell almarhum almukaromah Tomwell Muhammad bin Ajib alhamdulillah selamat pacarnya. Lah iso jegrok dehem assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panen jambu lho. Pak kula dipanggap. Aja ganggu ora apa-apa. Mas Tomwell almukaromah arep kiroah. Iya iya tak tak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Siji aja ngrembug negara, loro aja ngomong agama. Nek kurang bejane kowe engko bisa mlebu hukuman. Wong kira aku iso arep fatkah arep aku Allah Gusti kok ngapro ya Allah. Lah ngajiku lagi krok lho. Lah piye mang alif fatkah alif fatkah a alif kasrah i alif dhammah u nek diwaca a i u artinya aku iki urip, wong urip kudu temenan. Wong urip kudu ngibadah. Lho, ngibadah yo demenan. Lah kok demenan? Demenan ora artine. Artinya de de makna kayamu kanggo sapa wae sing butuh. Menehono dono-dono rasa dono driyah dono apa wae termasuk zakat dadi wong kudune wewek-wewek ngono karo sing butuhake kaya Pak Parsiman ya berarti dermawan sedekah rasa nyenengke wong akeh menehi wong-wong demenan nandura kabecikan mumpung urip ning alam donya mung sepisan kuwi Pak aku dicet sunakan jowo wonten Pak wonten Pak panjenengan sampun medharaken jadi pengilmu kasampurnan. Iya iya muridku Pak Kak Warah. Ngomong aku ini kok aku ibu pakai sari ini kok iso biar orang mungkin tokal warga sini biar tahu siapakah sebenarnya Mas Tomwell. Tolong awakmu bobo
Bawa terserah, bisa mimpi juga bisa ngamborokin, juga bisa. Silakan. Aku. Iya. Oke. Bawa mimpi. Oke. Mimpi apa ibang ono? Terserah, wis terserah. Ibang ono kate aku ya. Iya. Bisa dari rupane temongmu. Mau nempat. Ya guru. Kok ini pas juga kan kok nang ora ngopak. Jangan ini lah. Oh.
Yeah.